Iya. Nantane pun ngentos. Iya ngono. Adikku wedok ya lagi naik daun. Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan engke. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adiku wedok sing ndi? Ayo genah Niken kok ya, kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer Ken anu sakniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 S2? daftar PAUD. Sik to. Aja ora S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sampeyan. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang, wong nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya, oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune Mas. Sing penting hati-hati, saya dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Lah kok patung Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula embuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mau Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Heeh. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Terus aku iki barane Budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Budar sini mbel sing nyanyi. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa ne? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayu rene. Balik belok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya apa? Mangga ayo. Diaturke. Mangga yuk.
anu mangga Mbak Cici ayo hebat. Piye Kak? Aku seneng delok jogetmu.